Pak. Brahman niku mumpung Sapi. Heeh, mumpung urung besar ndak dibeleh sok ayo. Makane niki dalu niki ki yo bintang tamune sapi kok ya klambine putih. Lah iya. Aku wis wedi lek ngadeg dikira Anoman. Iya. Wilujeng dalu, Bapak Bupati. Sugeng dalu, Mbak. Minal aidin wal faidin. Sami-sami. Wah, kula gaene kok dosa kali Pak Bupati, Mas. Nyuwun Sebab, pangapunten lek riyen gaene ngojloki Bapak. Oh, mboten napa-napa. Tapi bapak ini kan piyayine sabar. Nggih. Dadi ikhlas. Dadi dipun gojloki napa mawon ya wis sadar lek awake dhewe ra tek genep, dadi bapak ya paham. Iya, nggih. Nggih, alhamdulillah. Dos pundi penggalipun Bapak bangga mirsani masyarakat panjenengan Luar seperti biasa, kelumutan niki luar biasa. itu? Nggih, Terus, alhamdulillah. Dalu niki kula tak ngaturne matur suwun rumiyin dumateng Mas Cahyo Kuntadi. Ah, alhamdulillah. Jane dalu niki kula mboten katut, Pak. Lah niki mau anu Bu Kesi telepon, "Kowe nganggur, ayo melu." Ngono. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun pun diparingi rezeki. Mau nggih niku lek pas live TikTok niku. Dodolan daster, Pak, niku nggih. Nggih, Akhirnya kula komen, ayo ning Saradan, ning Kelumutan bidal akhirnya. Nah, mari ngono terus mireng Pak Lurah sambutan. Nggih. Lah sambutane men 8 juta. Aku budal ndruwedhek no. Piye ki kok keteranganku? Aku ngono. Wah, Aja kuwatir. Tapi setelah melihat wah aura-auranya beliau wis jenengan digdaya, Pak Agus. Tenan. Wis omongane wong arep njaluk ya ngono Loh, kuwi. Bu, iki estu nyuwun sewu lho, Pak Bupati, nggih nyuwun sewu. Jadi langka lurah seperti ini di era tahun 2026 ya. Siapa yang tidak tahu pemangkasan anggaran, tapi beliau digdaya wani ngenekne wayangan. Jempol 10 kagem Pak Lurah masyarakat pundi niki? Kelumutan. Iya. Gitu, Pak Bupati. Ngapunten, Pak Bupati. Tadi saya dengar sedikit, wah pembangunannya luar biasa. Jadi ngoten niku Mbah Lurah, memang nggih Mbah Lurah, Mbah niku nggih tambah niku, Pak. Nggih. Luar biasa nggih. Sukses, Pak Lurah, nggih. Tiga periode lho. Loh, tiga periode, Masya Seumur hidup niku dadi lurah niku. Masya Allah, Masya Allah. Ngambung wedhus kok guyang-guyu. Terus? Pak Agus, I love you. Wah iya. Ngapunten lho, Bu Lurah, ngapunten. Ah, iya. Monggo Bapak, monggo Bapak. Ya, Nggih. Jan. Napa, Pak? Pangkur Caping Gunung? Nggih. Sing jengleng Mbak Lucy berarti. Ya, nggih. Ning ngangge tata krama jengleng Pak Bupati lho ora. Wis nggih to, pun to. Nggih. Ibu mboten derek to? Ibu niku pun los wis ngerti pokoke lek. Nggih. Ora tek genep kula niki. Nano nano. Oh, iya. Saben bengi Permisi. Nyawang kondang. Halo si, ayo. Jengleng. Pareng to iki? Pareng. Izin nggih, Pak, nggih. Pak. Nggih. Nggih, Pak. Gendang selak isuk. Lah Ndang. Bapak nyingkur kono lho, Mas, aku isin no. Oh, ngono piye pancen ngono kuwi imane kuat kok ya. Nggih. Iki cara jane iki cara pitik ngoten sing pitik wedok. Katak-katak ngoten nggih. Heeh. Nggih. Los. Nggih. Ngapunten, Pak Bupati. Saiki to? Heeh. Lah, arep angkrem to malahan. Lah niki kan ancang-ancang memeh. Ngapunten, Pak Bupati. Ayo. Isin aku. Ketoke wedi tenan Pak Bupati kali jenengan. Nyun sewu lho, kula riyen nate ngabdi teng Medion. Tak kandhani ndek ben enek bintang tamu wedok Nggih. jengleng Pak Bupati, teko omah setruk langsungan. Teng pundi niku? Oh, teng kabupaten piye nek Mboten jadi. kabupaten teng Ponorogo mboten. Oh iya. Mai bareng jengleng Pak Bupati seger waras. Ayo wis, jajal cilik ngono tok lho. Nggih. Cilik ngono. Ngapunten, Pak Bupati. Pak Bupati malah kula malah mesake. Lek disawang marai dosa, ora disawang mubadir. Ayo. Langsung, Pak. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Nggih menika pitik nembe dobol. Kula wis. Kon jengleng malah wek ngono kuwi. Lah Bapak menjelah. Marai ucul ngono kuwi. Munggule kirang dhuwur nggih. Nggih. Nano. Ayo. Kembang wae. Katon gunung. Wes lagi gendeng tenan iki wisan. Napa ra gelem obah ngono WA aku. WA piye? Yu, THR ku urung. Ayo. Ngapunten, Pak Bupati. Pacitan sarwi Ngapunten, Pak Bupati. Lari-lari niki lho, Pak Bupati. Lah, ora sinden kocluk ora enek sing wani ngene iki. Masalah iki disembah karo piyai sak Mediun iso bokonge kaya ngono kuwi. Aku wis diomongi mumet tok iki jaman 2026 iki, mbuh iya seniman terus nek ora tau uripe. Nah iya. Aku arep nglamar anu dadi napa? Juru pembersih. Aja. Gene Pak Bupati, sekpri, sekpri. Iki sinden-sinden lek sepi wis arep inden, arep dadi tukang pijet doan iki. Refleksi. Refleksi. Monggo, Pak Bupati. Batine Pak Bupati, astagfirullahaladzim. Dalangi omong apa. Lho Pak, ngapunten, Pak. Aneh. Panas hujan. Janjine piye, Mas? Janjine piye? Sing sayuk-sayuk, sing rukun-rukun. Iya. Aja ora, ayo. Iya, heeh. Sik parikan sekedhap, Pak Bupati. Ayo iso ndongakne Pak Bupati, iso ndongakne Pak Agus, iso ndongake masyarakat Klumutan. Wiwit saking Jawi piyambak, Susana, ayo ndang. Jenengan iki Wedene Film, kok jen. Film horor, ayo nggih. Ayo, Sus, ayo. Trah kembaramu sing almarhum ngono. Iya. Nanyo nyanyo. Menyang Pati. Nyang Pati. Lah kok numpak tosa. Numpak terus. Eh, pra yo dingkulen sikile kok. Ah ya ora apa-apa sesekali. Mosok ya penak terus. Lah, mobilnya sing didadakne numpak tosa deh. Iya. Pak Bupati, Pak Bupati. Lah, metu. Mugi-mugi jenengan sehat, bahagia, sejahtera, jaya sentosa. Kok ora titik to, Dik? Lah niki kan banyak doa kan semakin banyak yang dikabulkan nanti. Doa saya pasti terkabul. Wah, lah. Karena kula niku wong prihatin ngoten lho. Dandang Iya. mangure, Sama dandang aku. mangure, ayo. Hah? Nggih. Oke, makasih selanjutnya. Ayo, sayangku Dian Sastrowardoyo, ayo. Pak Bupati sampai stres jegek. Lah kan Nicholas Saputra. Pak, anake jenengan iku nuwakal lho, Pak. Jan rusuh. Tenan kok. Lah, Mangan ketan mangan ketan, dicampur-campur lodeh. Lodeh. Ayo. Sedaya warga masyarakat Kelumutan, mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma amin. Sungen akeh taun ngarep nggo nanggap wayang maneh. Allahumma amin. Ya, makasih ya. Mbak Dian, makasih. Oh, Mbak Dian Sastro maksudnya. Sapa iki? Mir, ayo Mir. Ayo coba kaya apa? Sophia Latjuba. Ayo nggih. Tuku jangan. Lah tau masak to kowe? Tuku mawon lho, tinggal Dadakne. tanggapan kok, Pak. Oh iya wis. Romangan arem-arem. Arem-arem. Mugi Pak Bupati, Pak Lurah, lan sedaya masyarakat Kumutan pinaringan ayem tentrem. Allahumma. Sik sik, penontonnya sing semangat, Pak Bu. Niki sing dudungane jenengan kok, sing amini jenengan ning ngangge lagu Allahumma amin. Kersa nggih? Sing kersa muga-muga akeh rezekine. Nggih. Satu, dua, tiga. Allahumma. Amin. Nah, jos, selanjutnya coba kaya apa iki? Neng Surakarta. Ora sida. Ora sida dintai Pak Bupati. Kula warga Madiun lho, Pak. Estu niku. Nggih, ini saking Pilang Kenceng niku, Pak. Nggih, percetakan Jaya Abadi Sablon. Waduh. Malah iklan ayo. Neng Surakarta. Tuku apem. Bapak Hari Wuryanto. Mugi sehat ayem tentrem. Allahumma amin. Yo, iki Nadia Arina, yo. Sopo nek? Masak wedhus karo kambek dicampuri brokoli. Hop sik, tembungmu iki dumpyuk. Iso karo kambek iki lho. Lah ning Kediri ngono eh. Lek karo ya karo tok, kambek kambek tok. Iso karo kambek iki lho. Baleni. Masak wedhus karo tok kambek enggak iso, Pak. Dicampuri brokoli. Bapak Agus ganteng sekali dan baik hati, nyuwun sawerane. Oh. Ora bathuk. Nyuwun disangoni ya deh salah. Baleni, baleni, Pak, baleni. Kowe lek njaluk Pak Agus ora kelakon. Lah piye? Duwite sing nggawa Bu Lurah. Ala 100 lho, Pak, Pak. Ora nggawa kok sitheng ora nggawa kae. Ayo. Terus, ayo bapakmu coba Ariel Tatum. Ayo. Ayo ya ayo. Keri-keri. Lah, Lho. Ngapa tau kok guyu, Pak? Itu parian loh. Iya. Keri-keri. Neng jero. Oh. Pak Bupati, aku anakmu loh. Lek gadah anak ngeten iki mang gecek mawon. Lho iso apa kuwi ngelem Pak Bupati kok nggih keri-keri ora. Iya. Nggih. Mbak anu no, Mbak Brahman. Nggih, kula cendhek mawon. Nggih. Sami kula. Dilat wesi. Kowe ora nek panganan nek wesi didilat ora. Dilat wesi karo mlaku mundur. Mugi Pak Bupati tansah panjang umur. Allahumma amin. Amin. Nggih. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Nadyan. Nadyan wadon sarwi Swara suri ngetan kali ngulon. Numan. Minumane banyu bening. Nggih, luar biasa. Sak langgamipun nggih, Pak. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis wenang keturutan sing digadang yen nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung. Anu, Mas Cahyo. Dalem. Anu, gending caping gunung niki filosofinipun luar biasa. Menapa, Pak? Ngemutaken perjuangan, kesederhanaan. Oh, nggih. Insyaallah nek kados Pak Kades niki sederhana ngoten, insyaallah saged langgeng kados Pak Agus niki. Amin, Luar ya biasa. rabbal alamin. Tiga kali ini luar biasa. Elok nggih. Kula mawon biasane mung pisan ya, Pak. Nggih niku. Menggoke niku mah. Ah, nggih. Enggoke. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo. Angkat, yo. Kesarengan, Pak Bupati. Ora ilang. Oh. Kur kesarengan, Pak Bupati Hariwur. Zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki opo jarene wis menang keturutan sing digagang yen nate janji saiki opo lali. Ah. Cadongi sego jagung mendung tak silihi caping gunung bisa nyawang gunung desa dadi rejo kene ora ilang padha karo. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita, Pak Hari Wuryanto. Wah, nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun katresnanipun, Pak, dumateng seni lan budaya. Ya, nggih. Atas-atas ya, Pak. Nggih. Sugeng tindak. Oh alah. Oh, piyayi kaya ngono lho. Repot-repot to, Mas, masak. Nggih, matur nuwun, Mas. Kenapa, Mbak Lucy? Iku lho ajudane kok bagus e, Ram. Repot-repot. Oh, nggih. Niku katresnan THR ngoten. Katresnan THR. Alhamdulillah. Mugi-mugi ora lokak saya kebak, tambah Amin, barokah amin. Bapak Bupati. Nggih, leres, alhamdulillah. Bupati sing piyayine alus, andhap asor, anuraga iki Pak Bupati Madiun. Dulu sebelum menjabat bupati ya tetap seperti itu. Dan sekarang menjabat bupati nggih tetap rendah hati piyayine. Lah mila saking menika Perlu dicontoh ngoten. Perlu Niku. dicontoh. Biasanya bupati kok kana piye-piye kok malah cekel polisi. Ayo ngono kuwi. Ya, ngono kuwi. Nyapa lho ngono kuwi. Aku sak tiwas kleru omong aku. Ah iya, bupati ketoprak maksude ora ayo. Kaya prenku. Ah nggih, sampean ki Niki ya nggih ora. Rawuh Bapak Dewan. Nggih. Terus bapak-bapak lurah Kecamatan Saradan. Saradan. Leres, Masya Allah. Nggih. Auranya sampun ketawis. Leres. Iya, cuman Bapak Kapolsek nggih rawuh menika. Aku wedi ya lek karo Pak Kapolsek karo Pak Danramil wedi ya. Sebabe? Langsung gobyos. Kok gobyos? Tembake loro. Wis aja kok gojloki rena-rena. Apa iya? Pak, nyuwun THR ngono marang Mas Bidin. Iya. Mboten, Pak, guyon nggih, Pak. Ah, iya. Sekecakaken lho, Bapak. Nggih. Eh, Masya tak Allah. takoni sampean. Nggih, wonten. Wong iki lak rata-rata pengen sok lek mati munggah swarga. Nggih. Lah, syaratnya lak taat karo agama. Nggih. Sing pinter nyedhakke menungso ning agama antarane kiai karo polisi iki pinter endi? Yai. Ya ora. Yai ndongane mandi, Mas. Mboten. Yai iki cedhak karo Gusti Allah. Mboten iso. Polisi. Kok saged? Sok-sok lek enek kiai wong-wonge lali karo Gusti Allah. Ning lek enek mukmen, enek polisi ning dalan mesti, "Ya Allah, astagfirullahaladzim, aku ora nggawa SIM." Nah, ngono kuwi. Aku tahu pas aku lali ra nggawa SIM, Pak polisi liwat to. Wah, cegatan tak dungani ayat kursi. Heeh, sak mejane. Kuwi Iya. tahu pengalaman, Mbak. Nggih. Tiap tahun tiap wonten ing tahun. Plumutan mriki selalu wayangan, selalu bersih desa. Tempatnya juga di daleme Pak Agus mriki. Nggih, luar Pun ditata biasa. nggone ya kepenak, kono buakul, kono bakul sing mirsani iki lho jenak pinarak kaya ngono kuwi. Lah, nggih. Mugi-mugi sing mirsani nganti tutuk lakon diparingi tutuk anggenipun momong anak putunipun. Amin. Ngono kuwi nggih. Diparingi panjang yuswa sehat, mengke kondur sapa syukur bagi pikantuk hadiah, ngoten nggih, Pak Bu, nggih. Nggih. Alhamdulillah di zaman sakniki niki nggih, Mas, nyun Pripun? sewu niki kenyataan sine lapangan. Napa-napa niki padha sepi. Tiyang sadean padha sepi, wong tani padha sambat, tapi alhamdulillah lho piyai Klumutan iki ketawis digdaya. Makane kula sebutne wau Pak Lurah itu luar biasa. Iso nyembadani masyarakate. Masyarakat itu luar biasa juga. Oh, wis kahanane koyo ngene tasik kersa nguri-nguri budaya tarian. Wah, nggih. Swadaya. Swadaya. Nggih. Ngeten iki nggih ora kabeh wong niku piyai pilihan nggih, Pak, nggih. Iya, alhamdulillah. Tahun ngajeng agak melih nggih, Pak, nggih. Oh, pasti, Oh, pasti, pasti. pasti. Nggih, Nggih. nggih. Mesti wayangan ning dalange mbuh. Ayo. Sik diselani doorprize nggih. Siap, monggo, monggo. Ada 10 doorprize menika saking Bapak Kapolres. Nggih. Ning 5 dhisik tenggen 5 dulu. limbukan ku sing hadiah gede-gede goro-goro. Oh, nggih. Menawi panitia wonten ingkang mandegani babagan doorprize, monggo pinarak wonten mriki carane ngundi piye. Nah, monggo kula aturi paring dawuh. Monggo panitia. Apa ngerti enek bejane awak mirsani wayang delalah itu hadiah. Nggih. Nah, nggih. Wonten apa mboten? Nggih. Syukur bagi mengke pun Pak Lurah, pripun, Pak Lurah? Nggih. Oh, Pak Lurah perwakilan. Oh, Nggih. Masalah tasik dahar lho Pak Lurah iki wis ditimbali masalah. Mboten napa-napa. Ngapunten mboten ngerti. Nggih. Dipun sekecakaken Pak Lurah Klangon, nggih. Dahar pecel, ayo. Nggih. Pundi Mbah Lurah Klangon pundi? Pundi? Kae dahar pecel sebelah Pak Bupati. Pun wayangan nggih. Wis tau mbiyen. Wah, lek ngenyang kaya ngenyang lombok. Alah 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 titenono somben tak parani. Selamat Monggo, malam Pak Pak Agus. Lurah. Sugeng dalu. Oh, nggih Mas. Tasik imut nggih. Imut pemain bola olahragawan. Oh, alah nggih. Tadi mriki mah kleru tibal aku kok. Nggih. Masya Allah Pak Lurah hebat luar biasa nggih. Matur suwun sanget. Nggih. Anu badhe diundi sak menika, Pak Lurah? Ngeten, pangapunten niki wau kula nggih bingung, Mas Asyo. Lah sebabipun menapa? Lah ngeten. Niki wau panitiane mboten cepak nomor. Bedekan berarti ya. Lah nggih, pripun carane niki? Kula Anu diparingi Pertanyaan. Pertanyaan apa pripun amrihne bagi doorprize niku mboten enten nomere, tapi enten ingkang nampi ngoten lho. Ngeten, sakniki diurutke mriku, mriku kali mriko to. Nggih. Saking kulon terus taritan. Sakniki grup sing sisih kilen riyen nggih, Pak Bu nggih. Ketika bisa langsung ngacung dhisik. Sak sampunipun ngacung mangke nembe menjawab. Yen menjawab sik dereng ngacung niku gugur. Ngaten nggih? Nggih. Nggih. Pertanyaannya tentang wayang. Nggih, cocok. Tentang wayang. Gampang niki, nggih. Persiapan. Mriki riyen, liyane kendel riyen, khusus sebelah Kilen. kilen. Malam hari ini wayangan bersih desa di rumah Pak Lurah Agus dengan Dalang Cahyo Kuntadi. Lakonnya apa? Ngacung sik. Hup, lah ke ibuke ke. Ibuke sing ngangge jaket merah. Mas, Mase. Masnya yang duluan. Yang duluan. Oh, Mas Mase. duluan. Nggih, Ya, Mas, nggih. Mas. Iya. Mas, ya, Mas, kene. Iya, nggih. Iki. Naik, naik, naik. Nggih. Mang Minggah, nyedak, Mas, Mang minggah, nyedak. Pak. Nggih, nggih. Nggih. Lakone namine sinten, Mas? Jindrayu, Mas. Siapa saja? Jindrayu, Pak. Apa ora? Jindrayu. Cindrayu saking Nggih. pundi, Mas? Kula saking Karangjati. Tebih, Mas. Tebih niku Ngawi. Lintas kabupaten. Lintas kabupaten. Luar biasa. Kabupaten Ngawi. Nggih. Nggih. Napa lakone, Mas? Romo Tambak, Pak. Romo Tambak 100 bener. Nggih. Pak Lurah ingkang mendetaken ingkang alit-alit. Oh, munggah le, munggah, munggah cah ganteng kok main-main ganteng mungkin ini. Tang kentang kentong kentang kentong kentang kentong ta. Jangan masalah bocah bagus. Masih milih sing gedhi apa sing cilik? Sing ageng, Pak. Waduh. Sing ageng mangke goro-goro. Lah sing ageng Bu Sinden niku. Oh, Pak, Pak Lurah ini nakal Pun sih. jarak kula niku pun kula empet mergi enten Bu Lurah lho, Pak. Jenengan kok jarak kula. Niki nyuwun sewu. Pundi? Lah niki nyuwune gedhi kok diparingi alit to, Pak. Lah wau terus e Mas Cahyo ingkang gedhi mungkin nek pas goro-goro. Walah nggih, nasib muri oleh kipas angin ri. Mentok dobol ayo. Sumuk. Terima kasih sama panitia. Nggih, para sederek panitia kalih Bapak Kapolres nggih. Nggih, Pak Nggih. Kapolres. Nggih. Sembah nuwun hadiahipun. Foto riyin. Mengke kula kirimne Pak Kapolres sebab saking mriku. Nyun sewu juru foto saking desa. Nggih. Nggih. Pak Pundi? Muklis. Ning pawon wong malan. Bu Sekdes napa sinten ingkang moto pangapunten. Nggih. Enggak, Bu Sek, Nggih. mriki Bu Sek. Nggih. Salaman Mas Totoke. Yo salaman tenanan iki Kak Totoke. Mpun napa dereng? Nggih. Pun, nggih sami-sami. Gentos sebelah mriki pundi, Pak? Tengah. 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 Tengah nggih. Mangke Pak Lurah ingkang nuding sinten sing ngacung dhisik dhewe. Napa Lakon Rama Tambak. Napa ngeten? Mbah. Digoleki dipadosi ingkang nem napa sepuh. Sing ngacung. Napa? Napa umum? Kok ngacung? Lah sing iso ngacung lak sing enom to, Pak? Oh ngoten. Oh nggih. Lah kula suwun niku sing sepuh niku. Oh, Nggih, Ngacung pinten to? Maksudnya ngacung pripun? Ngacung, ngeten. Oh walah nggih pun monggo nderek. Monggo. Mesti ngumpani lho Pak Lurah ki ngumpani. Ayo. Tengah nggih. Nggih. Lakone Rama Tambak. Siapa nama tokoh utama pada lakon hari ini? Oh, Bapak baju merah. Nggih, Merah. Baju merah kali nggih, baju merah. Nggih. Sing riyin. Jumeneng Pak, mriki Pak. Pun sing kalih monggo nika lare putri nika alit niki menggah mboten napa-napa. Mengki pertanyaane lain mawon. Lain. Oke, siap lho. Wis kasihan monggo sing baik kecil naik nggih. Nggih, kersane adil. Sami-sami bareng niki wae sareng niku. Nggih. Nggih, monggo-monggo. Nggih, Pak. Waduh, masyaallah. Niki mesti apal iki, Pak ya apal iki pecinta wayang. Ya rawuh mriki masalah nggih. Niki Bu. Nggih. Nggih. Tokohipun nggih. Nggih. Perkenalan riyin mawon. Rama Tambak nggih. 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 Nggih, Prabu Rama Wijaya. Rama Wijaya. Tepuk tangan luar biasa. Nggih. Nama sinten, Pak? Kula Asmara Santo saking Jiwan Madiun. Wah, Asmara Santo. Oh, Ngetoke bapake Arif Lumer. Ayo. Mboten. Kula anu Pak, kula Pak Leke Mbak Lucy. Oke. Terima kasih. Nih adike sinten asmine, Dik? Namanya siapa, Dik? Namanya siapa, Cahayu? Salsa. Oh, Sasa. Salsa. Oh, nggih. Koncone Miwon kalau Sasa. Nggih, Sasa. Iya. Kelas berapa, Cahayu? Kelas 5, Pak. Kelas 5. Padha kali anak kula ing kelas Kula 5. sing nangkleti mawon. Jenengan Nggih, nggih. Pak Lurah. Sekolahnya di mana? Oh Jakarta, oh jauh. Jakarta. Jauh tibake. Oh, Kula kinten di alah. Klumutan ngoten nggih. Nggih, sami anak kula nggih Ciledug kok mriko. Lah, nggih. Badhe kula tangkleti. Monggo pripun? Bu Lurah namine sinten ngoten lho. Nggih. Berarti kan mboten ngertos. Nggih. Nah, nggih. Tidak apa-apa, siapa tahu. Oh, siapa Nyata. tahu? Nggih, siapa? Monggo. Tahu namanya Bu Lurah? Enggak tahu. Yang lain, Pak, yang lain. Yang lain. Bu Lurah yang mana? Nomor 1 apa 2 kan nggak tahu. Kula satu mawon. Satu mawon, nggih. Mengke mboten ping 3 nek banyak. Nggih. Nggih. Apal Pancasila nggih? Wis Pancasila mawon. Monggo. Nggih, kersane pun monggo menghadap ke sana ke ibunya. Nggih. Monggo Panca. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan keperwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Wah, elok apal tenan. Biasane grogi ndredeg lho nggih. Elok apal tenan nggih. Jakarta ya. Nggih, nggih. Monggo dipilihne sing cocok napa ngoten, Pak? Nggih. Nah, nggih. Monggo, Pak. Nggih. Niku mesin jus niku, nggih. Niki setrika kesane nek sekolah bajunipun rapi. Oh, nggih, nggih nyetrika bajune dhewe, nggih. Oh, nggih, monggo. Jan. Nggih. Nggih. Nah, kersane tumbuh rambutnya. Nggih. Makan buah. Semakin subur Mas Moro Santo. Lah niki teng pundi enten ya? Nggih. Apa sampean? Nggih. Nggih. Enten nuwun tasik kalih nggih, Pak. Nggih kalih sebelah wetan, wetan gentos. Mangke upami enten sing ngacung kalih mboten napa-napa. Nggih. Sinten sing maringi jenengan gentos, Pak? Mbak Lucy maringi pertanyaan. Ayo. Pertanyaan. Nggih. Waduh, sik. Monggo, monggo jenengan. Nggih, siap, siap. Sing niki masyarakat mriki nggih, sing gampang-gampang mawon. Sinten namine carik klumutan? Ayo. Ora nek sing ngacung maksud ya ora apal. Sinten? Oh, tangannya ndak ada yang ke anu mboten enten sing ngacung? Oh, ora entuk hadiah sampeyan gedine lho, ora entuk lho. Sing ngacung astane, rezeki lho ya. Ayo. Ayo. Hah? Ora roh? Ya wis gampang-gampang. Sapa dukun pijet Amerika Serikat? Mesti tekoni penak-penak ora roh. Ngeten, sinten namine Bu Lurah Klumutan? Sik sik, Ibu genten nggih, wau bapak sampun. Bareng ya, Pak? Bareng loro, Ibu loro. Ijo kalih biru, bapak biru. Loro kok digekne pertanyaan Oh, lain. kalih bapak sing jambulen biru kalih ibu sing kudung biru klambine ijo. Mriki, mriki. Monggo, Bu. Nah, mriko Pak, terus setrum nemeng malah kesuwedot setrum malah. Mriko, mriko, brodol brengose iki mriki, mriki. Ibu atos-atos. Wah. Hadiah blower, Cak. Blower. Oh, blower selepan. Lah nggih lho. Apal ngono ora gelem jawab. Monggo, Pak. Ah, nggih. Jan masalah. Wadah. Masalah. Oh, ngoten nggih. Namine sinten, Pak? No, Hah? Pak Rasno. Oh, Pak Rasno krungku rasio, Pak. Ayo monggo jumeneng mriki, Bu, Bu. Nggih. Ingkang asmanipun Bu Lurah Klumutan, pertanyaan untuk Ibu nggih. Nggih, untuk Ibu. Sinten asmane Bu Lurah Klumutan, Bu? Lastri. Bu? Bu Lastri. Bu Lastri. Leres mboten Pak Lurah? Nggih. Kirang lengkap. Kirang lengkap. Kirang lengkap Bu Lastri sinten? Mboten ngertos. Wis sami mawon. Nggih. Panggilane sebab Bu Lastri. Oh, panggilane Bu Lastri. Nggih. Sulastri. Tukang ngelas karo tukang patri, Lastri. Matri Pak Lurah ben ra lunga ya. Ayo. Nggih. Untuk Bapaknya. Bapak baju biru SMP Negeri 17. Trilocana. Saged nyanyi. Oh, mboten saged. Nggih. Lah kantun. Oh, ngeten. Oh, mboten anu, niki benten pertanyaane. Nggih. Coba ngeten, Bapak asmane sinten? Wau? Mboten. Oh, mboten wau pun batan, mau jare ora ngacung, tekone pacare sapa ora ngerti. Niki sing penak-penake Mbah Kong. Joget napa nyanyi? Eh. Sak cerita, sak cerita. Nembang napa joget? Suara terbanyak? Beksa mawon kae kok. Ndang beksa. Mboten sah beksa kok kesuwen lek beksa. Ngajeng mriko riyen, ngajeng mriko, ngajeng mriko. Eh, namung ngeten tok. Kendange Mas Nopal. Dan Dengan lihat, bersani. lihat Bu Guru ya. Nggih, Bu, contone adik-adik, niku. Ayo. Nggih. Goyang. Goyang pinggul Mas. Kanan kiri Mas. Kanan kiri Mas. Maju mundur Mas. Maju, maju. Mundur endi kok maju terus. Pokoknya harus sampai bener. Penak lho, Pak, niku. Penak niki goyang pinggul Mas. Kanan kiri, yo. Kanan kiri Mas. Maju mundur. Eh mundur. Pak iku seneng ora maju ae. Pokoknya sampai bener. Maju mundur. Niki nyuwun sewu sehat lho Mbah Gong. Mboten porno dadi niki seperti olahraga nggih. Nggih, ginjele men sehat. Lah, niku. nggih. Sehat nggih. Nggih, Kanan anu goyang pinggul Mas. Kanan pinggul Mas. Goyang pinggul Mas. Maju mundur Mas. Mundur. Mundur. Maju. Mundur. Serah. Maju. Hei. Mundur. Rumah aku kaya ning pasar Seleko kae lho. Masalah kemana? Hebat lho, niki olahraga kersane sehat. Oh, kok kan mundur kok maju ae Pak. Ayo. Wis, menten hadiah to? Asal hadiah. Bu, jenengan Bu sinten mau? Bu anu. Bu sinten? Bu Lastri. Sasa, sapa? Bu, itu Sasa ki lak cah cilik mau. Oh, sapa jeneng? Arek asma sinten, Bu? Ramijah. Bu Ramijah kok Sasa. Bu Ramijah. Jenengan kersa mboten goyang kados Pak niki wau, lek kersa 100.000. Ayo. Oh, Bu, purun, Oh, biasane melu senam pagi no. Ayo, Bu. Ayo. Mboten pun. Ayo. Dem 100.000. Ayo. Lombok 70 iki lho. Ayo, Bu. Goyang Lumayan, Bu. pinggul, Bu. Goyang pinggul, Bu. Kanan kiri, Bu. Maju mundur. Lho, Bu, pinter maju mundur, Bu. Maju mundur, Bu. Puter Hop, puter. hop, saiki bareng cah telu. Cah telu, ayo, cah telu. Bapake, ibuke karo Mbak Lucy. Ayo, Mbak Lucy tinggi herder. Ayo, apa? Ayo. Herder. Anu apa jenenge? Wadah nih mbok. Kalau apa sing dicontoh lho apa jenenge? Leader, oh leader. Ayo. Yo, siap. Ibu siap, bapak siap. Ayo. Ayo, nggih. Ya, Yo. siap. Bismillahirrahmanirrahim. Siap nggih, Pak? Siap. Goyang pinggul, Mas. Kanan kiri, Mas. Maju mundur. Maju maju mundur. Maju mundur. Maju mundur. Muter muter, Mas. Muter muter. Ayo. Hop. Yes. Mbah, putune nonton mboten iki? Sujune ora nonton, paman nonton. Wah, mbahku koclok iki. Bu, mriki Bu. Nggak, niki janji kula niki, mriki mriki. Ya, nggih. Elok luar biasa. Napa bar pramuka jenengan? Bar pramuka kok soklat iki lho celanane lho. Nggih. Tak kira siaga nggih. Nun. Sami-sami mang dongane kula sehat nggih. Ini ada permintaan penonton. Apa? Jadi Pak Lurah, karena ini kan lomba berjoget, Pak Lurah maring ini kali joget. Ayo, Pak Lurah, ayo. Ayo Pak Lurah, kanan kiri Mas, kanan kiri, maju mundur, maju mundur, maju mundur, maju maju maju, mundur mundur mundur, maju maju maju, mundur mundur mundur. Batine Bu Lurah, Pak, kaya aku kae lho Pak, pas karo aku lho Pak. Nggih pun kok diparingne nggih kalih. Wah, jan. Ah nggih. Masak. Nggih. Ngaturaken dos pundi? Monggo monggo dipoto. Nggih. Masyaallah, kersane nggih masak jateng Sabin dawuhe saged kula tuntun mriki. Nggih. Oh, Pak. Nggih. Lho Pak Lurah, benjing terus Sabin. Oh, mantuk gobyos terus kipasan. Ale yo mlembung. Oh, masyaallah. Suwun nggih Pak, pun kesupen lho nggih mengke. Nggih, Pak, sembah nuwun. Ngapunten nggih, Pak. Nggih, sehat selalu nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Lurah. Nggih, sampun to niki? Nggih, sampun. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Mugi-mugi barokah kagem sedaya para warga masyarakat ing Klumutan mriki Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Nggih, sampun. Nggih. Nggih. Oh nggih. Maju mundur. Maju mundur. Nggih. Sampun, Mas. Nggih, jenengan men dikancani Mbak Winong karo Mbak Birgita. Coba kaya apa satu lagu, Mbak. Oke, siap, Ayo, siap. nggih, diaturake. Sing kepenak sing ala sekarang. Ya, Katresnan sejati. Yo, ayo diaturake. Monggo dados co berpacu dalam melodi. Yo. Ayo, Dek, ayo. Matur sembah nuwun.